Kok cabut genti? Mudar wae. Adake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit rak kekreki kabeh. Cahedan ora. Balekke, Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Sakake. Aduh. Aduh. Wah, caedan. Ana menu iso njabut nyawa. Iso wae aku mulih njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora nutuk dingonane kuwi. Kejengkit e panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya, iya, iya. Wah, laedan dipreteli nya. Nya. Ayo kuwi anu apa jenenge bus kape? Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Iya, wah wis. Nya. Ayo iki tampani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senengane. Wis ana mulih kana. Yogi kowe ya. Wis bali kana. Mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulih, Bagong.